Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi di Mak Sif Channel. Iki aku arep nganu golek gedang kuwi lho, tak kok Tegalan. Tak produk gedang raja. Lah gedang bong nek mat yo nganu lho, ki tak golekno bibit raja iki. Wis cilik iki 35 Mbak saya. Ya elah. Lah kandhane nek tuku aja cilik mengkeret tok. Saya rada gede ae. Enek biasane wong liwat nggo kombong sak kombong kuwi lho. Yo, kombongan. Biasane iki enek yo kan. Kadang ki yo nggo jeruk, nggawa yo pelem jeruk, kambil. Kuwi, aku abene tuku jeruke. Nek kambil piro? Kambil 20. 20 ya malah. 20 aku ndek ben tuku kok. Kuning kuwi. Ijo. Aku nandur ijo ngene basu kuwi diumbar nek peceran to. Mati. Tak tandur. Lho kok mate. Mate baceken. Lho nandur aja nek iya. Kae. Mosok baceken. Baceken aja nang gone iki. Nek kidule anu kidul-gedang jane. Lah iya. Nggonku urip wisan, wis gedhi kok. 20.000 sih to. Aku tuku sing degan ijo. Nek sing ijo aku seneng. Nek gone Marsono kuning. Gading. Wong Marsono barang tuku yo kan. Nek kambil 20. 20. Lagi genten argo lek bibit gedang raja. Bayo janganane benik iso uleng-ulengan kaya mendung ngono. Nek benik biu terongmu pating grandul nek. Bayo didel. Nek lagi sak driji. Kowe ngerti rego terong? Rego terong sitok 2.500 gedene seblandar kae. Ki janganan numplek. Rego janganan ki gak enek ajine blas. Tenagane ra nutuk. Ha iya. Loh, lah nek dong payu ya payu. Wah, nek dong larang ya larang. Ya tak tanduri apa? Suket ya. Ya wi, heeh lha ku lho bayo. Lah Roro wis ndingklok ya parine. Iya lagi ndelok iki ndingklokne wisan. Urung boh iki ternyata kok cepet ya. Lah iki lho wis Roro kaya ngene iki lho. Ya Allah. Alhamdulillah. Dilungkas panen, guys. Lah iki lho. Yo wis ndingklok iki lho. Kemungkinan 20 hari lagi kita siap panen. Nah, menunggu, guys. Tinggal menunggu iki lho. Urip nek nang desa iki ya ngene iki lho, di pinggir wangan wis ditanduri janganan sampai kayak ngene. Iki ngene sebelah, ngene tanggoku, guys. Dinane iki alhamdulillah saluran air juga mengalir. Nah, iki milik Gembladak. Dinane murah banyu, alhamdulillah. Wong tani dinane iso guyang-guyu. Mergo banyu wis ora tuku. Parine wis wareg ngombe, Bos, dinane. Iki karek noto diesel iki lho wayahe. Nggawa mulih diesele lho, delok to diesele sampai dirubung suket kaya ngene. Iki engko ya arep gulung selang. Mergo wis gak butuh banyu. Wis udan terus. Alhamdulillah wis diparingi jawah terus. Nah iki lho, dilungkas panen, Bos. Karek nunggu hari-hari. Weh sajake kan ngibrit arep ndi kek? Sajake arep nang ndi sajake kek? Kok iso golek-golek apa? Oh, ngono. Lah iya oleh apa? Anune apa? Tujuane nang ndi ngono ya? Lah ki engko sok mben labu iki nek piye parane iki?
Lek iki lho gelem babot dileh kenek-kenek. Ya mbah ra roh. Masalah urip orane lha iki lho wis semene dawane iki lho. Lah iki engko sok mben nek gak dileh apa ya arep nang ndi parane iki. Ngene Rizky. Iki tukulan iki. Tukulan. Tapi nek batek iki kudu jegol sak lemahe, Bro. Ya batek tok ngono arek oyot tok kowe keketutno sak lemahe kudune. Matek. Nah, kowe nggo pacul iki. Lho tenan lho iki labu iki. Lah iya iki lho, iso di nganui. Sengkarno neng tegalan omah. Lah iki engko wong labu mbrayong kaya alas kok neng kene. Lah iya. Kudu digekno lanjaran. Nah, dalane jek teles kebles kaya ngene. Iki lali ora nggawa celana mantel. Iki engko akhire kebloh kabeh, guys. Iki dinane yo ngubengi pari. Dicek. Ngecek, guys, ana apa? Ndelok omone enek apa ora? Muga-muga selamat ora ana gangguan omo apa-apa, karek nunggu, karek ngemplok-plok. Iki alhamdulillah ketoke ya aman, guys. Biasane iki walang sangit, wereng. Nah, iki alhamdulillah. Soalnya cuaca mendung. Cuaca mendung itu tidak baik, guys, untuk tanduran padi. Biasane mendung kuwi membawa penyakit. Nah, makanya tiap hari aku harus ngecek. Nah, bagaimana di bawah. Dilihat di bawah kuwi biasane iki wereng iki nggone neng ngisor. Biasane nek dibuka ngene, Bos, wis kerebul. Ketoke aman. Nah, kaki aku ya kudu munggah neng dhuwur. Wah. Alhamdulillah jangananku ki dinane yo wah, Bos. Lagi lho, di sini ada terong. Ono terong. Wah, pating greong ternyata terongku. Iki aku nandur terong dinane iki tak kok dhuwur. Enggak tak kok pinggir wangan. Tak delehne neng dhuwur, Bos. Mergo apa? Nek nyirami ku menak ndek ben wi, mergo ndek ben ku wangane kan yo keadaan gak mili. Wah, nek nandur neng pinggir wangan akhirnya kecentret mati. Makane tak delehno neng dhuwur kene. Lek ku nandur ya ora akeh, guys. Sithik. Tak sepilno pirang uwit terongku. Nah, di sini ada terong. Di sini terong. Nah, iki lho, Bos. Iki terong-terong ya ora tuku, bayem ya ora tuku. Nah, iki sebelah kene ya ana wohe siji loro. Cuma iki lombokku dipangan bule iki piye iki? Biasane wohe ra goro-goro. Godhonge kok diterak keriting direbonding iki. Bagaimana piye iki? Nah, iki lho, guys. Nih. Tilake diicip karo manuk lho. Manuk. Empret. Nah, alah. Ratikus rampret wis ana ae. Nah, iki katesku yo woh. Loro. Lho, bah gedine. Alhamdulillah iki kates jinggo ge. Sing sebelah lagi arep kembang. Lah engko ra yo ngalor. Pari mrapu kok diteraki. Nggone kono nganu kempyah ya parine ya. Tuwak ya jane ngenteni tuwak ya. Yo, lah tapi wong kono ora nganu ra nggowe bibit. Lah tapi bibite mbiyen kon ndi karekan. Lah ya. Padha ngene Pak Ranka ya ngono kuwi.
Nah, Bejo saiki nunut nggone sapa? lha kuwi lho Jamin delok to. kuwi. Nunut jamin saiki malah ruwasak apik. Kok nek jamin nyumbu wineh. Oh, alah. Menawa. Lah iya. Gubuke hancur lebur, wayahe ganti, Bos. Dedel duel ki lho, gendenge. Alah. Gara-gara panas. Lah ya Dadi tak kira momot. rezeki nang luar kene. Kalau ketoke mbabuti kok Heeh. iki kudune nek mrapu ini iki gak oleh disasak. Sarine iki kan Pari ya? heeh, jabuti suket wi lho. Oh. Nek Nek disasaki pari kan jane disasaki wi akhire sarine pari wi lho Heeh. nganu neh bogrok. Nek wong biyen lho ya. Kuwi pokoke ya anu abang berase. Kuwi ya? Heeh. Iya ya karek ndelok ireng apa abang anune. Oh, no. Yo. Batin kok dipak pisan. Yo, karek. Tuwake. Nek aku abene biyen tau tak guantoli arit yo ana. Heeh. Enek arang kading saiki mulus neh wisan. Heeh. Gak enek lho. Ya batinku wong didol beras ae kok di Heeh. buaki ngene lho. Lah nek Rupane kene abene abang kan biyen yo ngengeh tak nggo elek. winih. Gara-gara arep nyelir nggo winih wingke lho. Pane takon malah nandur ngono kuwi lah. Hmm. Nek dibaci batu nandur kan. Lah, aku lho tenan. Ngene win ki yo ngono kuwi. Ki. Ning Ngene iki, lor. ngene iki. Heeh. Lho, Pas sakit asline, bancuk jare. Lah tandur sik no. Lah ngene iki lho jajal iki lho roro ya kaya ngene iki lho. Lah iya. Roro ya cepet ki lho. Karo batu cepet pilip Pokoke ki iki lho. lho iso landung-landung. Heeh, cepet pilip ki lho. ya. Godhonge gak ketok wae. Empret garo. Heeh. Cara mono merapu dhisik empret wi garo mergo ketutupan. Anu, Sudung. gedhong. Heeh. Ngene kabeh nang lor beras. Iya, tas bau tak wae kuwi kabeh. Iya. Aku wis moh mrencil-mrencil kok. Ayo apa nak nampati santuku dipangani tikus e. Empul lah ketan kono ke apa? Ya. Nggone sapa ke? Genyo. Lah kaya di puangan pret no. Sapa Oh. ke? Tuan kono ke lho. Bedino tunggu pret saiki Bulu. gak yo Sik ka. gak yo nggone andengmu kuwi to. Oh anu, duren. Lah alah kuwi lho nggone Mbah Sademi kuwi lho. Ngene Mbah Sademi. Wis ya, Pak. Ya ya suwun. Ya. Ya guys, cukup sakmene wae. Terima kasih yang sudah menonton videoku hari ini. Matur suwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tet.